Oke, kula dongaaken panjenengan panjang yuswa, kathah rezekinipun, Pak. Amin. Pun asma sinten? Prasojo. Oh, nggih. Tlatah mriki mawon. Bidalem, oh nggih. Siap. Sak rombongan menika nggih. Nggih. Tatet, Mas. Tatet. Matura kon sasi surae dipotong separo. Oh, nggih. Terasipun sasi sura napa pripun? Kurang seneng. Kurang seneng, Pak. Pak Suryanto. Halo. Menika welingan panjenengan Mbak Ari. Nggih. Suryanto kae putrane kembar Rohman karo Rohim. Ingkang WA kula ingkang Mas Rohman menapa ingkang Mas Rohim nggih? Iya. Apa jenengan? Walah. Panjenengan ketek kuwatir men kula ra teko omahku cedhak dhewe lho, Mas. Nggih. Menika sing kakak beradik. Iki Ri. Ha. Kowe sing khusus Pak Suryanto. Engko sing Rohman karo Rohim kuwi welingane sing Elia Sanjaya. Sekalian ibu to, mosok bapak kok. Kula tak jejer mriki sing tengah ah. Nah, waduh. Mas Rohman mangke nggih. Mas Rohman ku karo Eli Sanjaya. Nggih. Pilihanku. Ya oh. Wis sapa kok kita Pak Sutar nggih. Kok kesusumen lho. Kesusumen lho aku ewuh lho niku mosok. Oh, marai isin 50 janyar 100. Lah biasane niku abang. Ya. Matur suwun sanget lho. Matur suwun Bapak, Ibu. Pak Suryanto iki didukung sponsore Rohman kok Jepang. Oh, nggih. Piye kali iki Jepang kabeh? Siji gitu. Ingkang setunggal. Siji Palembang, siji Jepang. Ijek Joko. Ijeh, Rohman Rohim. Arek kok ge opo? Oh, ayo gedene. Gelit do. Mosok gua aku yo gua anakku kok. Siap. Sampamku langsung ngene.
Iki sapa iki ya sing nomor loro ijek kurang sedilit mantene putri urung dadi. Oh nggih, kedamel nggih. Masih sesarengan kalian kanca-kanca Sekar Mayang. Iya, iya. Mbak Elia Sanjaya. Wes, Elia Sanjaya. Elia Sanjaya. Yo. Ya Allah, Pak. Kalau pun kalih Mbak Ari, ya iki bentosan jenengan kalih. Tak kenal, tak kenalke Rohman karo Rohim gen foto. Nek iso foto ya jaranan ini. Apa modelku kaya jaran. Iki carane wah ge akeh tamu ya. Lah. Kok sing nyanyi sik wis ge akeh tamu rawuh. Nyanyi sik. Iya. Lagune napa ya? Anu. Ketingale anu mawi. Iki Pak Lurah lho aja sembrono iki. Salim Pak Lurah. Salim Pak Lurah. Mau pun salim ya Pak nggih. Nggih, sekin siang Pak Lurah. Kene kadri kene iki. Ngaten. Jenengan nggih Lurah? Pak Endra. Wah, aku kuwi jane nek gelem wis. Tenane lho. Aku kuwi Lurah iki aku males to. Soalnya ora meyakinkan. Lagune apa ya? Bukan. Anu mawi bawa mboten? Mas Glendo. Iya, ora apa-apa. Mas Glen? Mbok pilih gentos Pak Endra. Lagune apa sih kowe arepane? Lagune apa sih? Palarase. Mangke kadhawaken tandha mata. Tandha mata. Slendro. Slendro. Slendro Mbah Saimin. Nah. Slendro iki. Aku ya. Nggih. Tindak suci. Bener iki ya. Iya, sip. Wis dong disingkiri. Piyai ini ganteng, swantene mantep. Ora usah dadak ngelem ganteng-gantengan. Ya Allah, ya Allah. Ora usah. Ora jarak kuar-kuar. Laku nesto soyo ngombro tambah esok tempe sore dele. Kau dongeng kowe. Bener kina we lupa. Hengkang lupa palah pit nuci. Maka tenugi basa. Apa Pak? Tung. Sing sabar. Tung. Kedudul kemauan. Keh patrap kang kleru. Rono ya, rata-rata. Yen. Pokoke dina iki aku manut Pak Endra. Ya kudu manut kok. Iya iya no, sing nggowo aplope aku kok. Iya. Yen kita melu bali lo yul ket mau ngadu sawak itu kangson bisa kelakon jur kelangan boso jawi wong jowo doi li ngom. Iki sak durunge gen lagune diaturke. Salaman sik karo Rohman sing pesen kowe karo Rohim. Kula nggih penasaran sing pesen sing iso goyang-goyang, sing iso ndang-dudan kaya jaran. Kaya iki. Paling Pak salaman. Mas Rohman ingkang pundi? Mas Rohman. Mas Rohman. Iya Mas Rohman, gede to cah? Nek cara sapi. Pak, pokoknya mbok liane gede to, Pak. Nek sapi carane wis
B kelas iki. B niku lho, Pak. Dikorban kan sing regane 21 juta wisan. Nggih. Gitu Pak, nek sing A kan selawe, sing telu iki kelas 3 17 juta. Iki wis kelebu sing 20. Aku padoke sapi. Umpama iki lho L umpama. Ya Allah. Kagem Mas Rohman lagunipun Tondo Moto mangke pun lajeng akan ingkang goyang-goyang radi mangke. Monggo. Nek buke tangre nek jaran-jaran napa? Wah, jaran napa iki nek iki jaran. Oh, jaran bopong. Jarang bopong niku sing pripun, Pak? Sing gegeri gedhe, bokonge gedhe dhuwur. Kuwi larang ora? Iki sing ngerti. Larang mboten, Pak niku. Larang teh. Oh, nggih pun, nek larang. Gur nuwun sewu. Gingi B kuwi 20 juta, ki nyuntik kene iso meteng iki 20 juta. Ya. Bopong kok ya, Pak? Yo, tanda mata. Senadyan to ora misro Bien, bien, bien.
wes. Gas. Iku rumah aku anggur sing nyanyi, aku mesti dikei ngono kuwi. Sing ngendang iki. Wah. Oh. Ngene iku main enten elang, main enten elang sari Pak niki ndonging sing ngendang niku sambren telo niki. Main rangsari lesean nyanyi iki Elia Sanjaya lho kok ngendang leson dung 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 dung. Kisah kocelok iki wis. Kuwi iki mergo bayangne kok aneh iki saking pundi iki Pak? Saking sinten Pak niki Bapak? Mbah kok abi batik wong dagang wedhus kita iki mau. Lah mosok ngelungne dhuwit tok mboten ngersake lagu. Engko arengan nyuwun. Seneng sedekah. Jare Tom apa mu? Sedekah. Sedekah. Apa iki jenenge lali janjine? Nggih, siap. Ibu-ibu madep ngidul sithik kana. Eh, siap Pak. Maju, maju, maju. Niki? Ya, ratu maju, maju. Maju sithik. Niki? Ya, sip. Nyuwun sewu, Pak. Yo, dados. Iki cengele tok Mas. Tak simpen ana kamarku. Toto Kocoro Badi Kawi Widan. Matur nuwun. Pawaan oleh pulen. Apa? Kaya uwi. Aku ora nyondro. Uwi didang lagi dintas ngono gitu. Pulen. Ora enak mangan berarti. Mat. Nggih, matur nuwun Mbak Elia Sanjaya, desa ing Sukoharjo mangke badhe ngaturaken palipur malih tasih ingkang saking Cawas Endelanggu, Mbak Murti ingkang mangke dereng sowan. Kepareng matur wonten ngarsanipun para tamu sedaya binuka kalian kalimahipun Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Kanthi tansah ngaturaken syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sinartan asesanti ing lair angudi kardi jroning batin angesti Gusti aja lali sumber munda ber lali sumber ketiwasan lali sejarah tundonipun bubrah. Nyuwun pangapunten katur Bapak Pakdi ingkang binarak kula kepareng ngadeg saantawis wonten ngarsa panjenengan amargi kula sareng-sareng kalian tokek Sekar Mayang ingkang saking Triagan Mojolaban Sukoharjo Makmur ingkang makaryo sareng kalian Mas Yuli ingkang kagungan son saking Timpek lan ugi Tantum ingkang ing didhewanci menika syuting saking Kaliwungu. Wah, aku kok konsentrasi kok ganggu terus iki. Oh, nggih, nggih. Ngene iki apalane nek ora tenanan enggak ilang ngeten niku, Pak iki. Oh, ya wis. Sugeng, sugeng. Yon sewu ing dewanci menika kula sareng kalian rencang-rencang ing kula sebat kula wau wonten Mbak Elia Sanjaya, wonten Mbak Ari Merdekawati, saing kluwun suruh wonten Mbak Murti ingkang saking Delanggu Klaten lan Mas Glendoh ingkang asring nderek Sanggabuana. Ing dewanci menika Bapak Ibu kula amargi lumantar Pak Sugeng kalian Mas Rohman, kula ing dewanci menika kepareng ngestuaken dawuhipun Bapak Suryanto kalian Ibu Siti Rohmi ingkang lenggahipun wonten ing Gondang Tawang Susukan Kabupaten Semarang ingkang kepareng badhe margya putrinipun Mbak Putri Arifianti ingkang putrinipun Pak Suryanto sekalian ingkang badhe pun wisuda krama kalian Mas Rizki Saputra Muhammad Rizki Saputra putra penyanyipun Bapak Muhammad Dawam dalah Ibu Haryanti ingkang lenggahipun saking Pancuran Sempulur Karanggedhe kalebet wewengkon Kabupaten Boyolali. Amargi pangadibusana saking wilujeng atau saking rencang-rencang pangadibusana saking Risen Salon ing titiwancu menika bagian pengantin inggal badhe pun adani kunjuk mbiyanipun pangadibusana kasuwun samanta gati saweging diri lan katur mbiyanipun Mbak Afis Sunani kalian Mbak Aprilianingsih kasuwun nderek jumeneng amargi kepareng badhe nglenggahaken putra pengantin. Yon sewu Pak Suryanto kalian Ibu mangkih pengantinipun Putri Jumangkah Bapak kasuwun dereaken wonten sak wingkingipun. Kanthi wasan bismillahirrahmanirrahim pengantin inggal badhe binarak
kadherekan kalian tokek Sekar Mayang kanthi pamuji mugi-mugi pengantin anggenipun jumangkah menika pikantuk kanugrahan pindhanipun piyantun ingkang jumangkah pinanggih panjeraing puspita ingkang hamonco warna. Kusumastuti penyanyi dalawarang gono saking wewengkon Delanggu Klaten ingkang sareng kalian campur sari tokek Sekar Mayang ingkang mijil saking Triagan Mojolaban Sukoharjo Makmur kapandhegan Kang Mas Maryantoko sarjana kebidanan sareng kalian para wira pradonga ingkang samya anabuh pradonga ingkang nderekaken badhe sowanipun pengantin putri manjing ing sasana tepas wangi murti kalian Sekar Mayang badhe ngrembakaken budaya Jawi amargi pangandhakanipun para wasis langkung-langkung presiden sepisan Indonesia Bapak Soekarno nate paring pangandikan asor luhur tataraning bangsa mung bisa kawawas saka asor luhur tataraning budaya mila kanthi atur sesanti menika tokek Sekar Mayang kepareng badhe handudah angudal kepara hang ngrembakaken budaya pamripun saged urun-urun damel kuncaraning bangsa lumantar kridanipun para kadang ingkang nderek nata budaya pinunggel cariyos saking tokek Sekar Mayang ingkang badhe ngudal lan handudah budaya gantos ingkang kacarita wonten papan ingkang jembar parandene katingalipun rupek amargi kathahipun tamu ingkang rawuh gondang tawang keporon timpik bebasan suwung sedaya sami rawuh wonten ing papan mriki nenggih dalemipun Bapak Suryanto ingkang lenggahipun wonten ing gondang tawang susukan Kabupaten Semarang Serasi masyaallah Dusun Tawang ngaten sanadyan tebih saking karamyanipun kita ingkang kremenaken ati namung kacrondro gemah ripah loh jinawi awit papanipun ngibadah wonten pundi-pundi sekolanipun datan muciwani pamrentahanipun ugi merbawani guyub rukun tansah kaesti nyolong jupuk dorawani goroh royal yorasudi awet ingkang kajab pengan piantun tawang mugi manggih raharjo kalis ing sukerti pikantuk nugraning pun gusti ingkang moho suci pinunggel dusun tawang ingkang kacarito gantos ingkang kawuso menikoto pengantin putri ingkang kawis toro saking katebian pindhanipun Prameswari Ngit Jawanta Rorayu putri Arifianti putra putri namung setunggal saking Bapak